Saloka tak remuk kayangan Jonggring Saloka. Kirwian dadi grujugan geguyon dadi tangisan. Nggih. Bathara Sambu, kula nuwun wonten dawuh aja ingahi. Iki dadi tanggung jawab kita. Wis, yen kita bisa ngalahke kabeh para dewa saka ing kayangan Jonggring Saloka tak ulungke Sadatwati Kencana Wulan. Aja takon dosa para dewa. Awas. Oh. Wow. Oh. Oh. Wow. Awas. Wah. Oh. Awas. Bolu. Babak pedang. Hilang nyawamu kowe. Awas. Oh. Wah. Bus. Oh. Wah. Bus. Oh. Oh. Nyandak keris kowe. Mati. Oh.
Ah. Mati. Udah modar. Wah. Waduh mati ya. Adi Bathara Kakang Pukulan Bathara inggih. Lah kok mung lenggah enak kepenak piye? Kula tingaliraning Kakang Pukulan Sambo ingkang tumandang kula nenggo langkung rumiyin. Krusak-krusuk meneh. Lho kok nunggu piye? Upami nuwun sewu saged unggul juritipun kula namung badhe keplok. Ewa semanten yen upami Kakang Pukulan Bathara Sambo mboten kecunggah, kula ugi mboten badhe negakaken. Lah mbok maju bareng ngono apa piye men ketok kerukunane. Majeng menika kedahipun inggih gentosan menawi Kakang Pukulan mangke mboten kuwawi nandhingi tumunten kula ing badhe tumandang. Gumun kok ya ora peka wong brut-brut kaya ngono suarane lho. Aduh, kadangipun Kakang. Ora kena sinangga enteng wadyabala saka ing Cundaka Kawedar. Menapa kados ngaten? Iya. Nyatane mung prajurit arane kuwi mung mangumir. Mangumir mundur sing maju kadange Jaladara. Kasektene uga ngedap-edapi. Menawi ngaten Kakang Pukulan Sambo kula atur lenggahing sekeca. Mesinipun kula sagah ningkes kula sagah mangsulaken. Aja ngentengke watu ngempukke banyu. Iki ora kena sinangga enteng, cekap lenggah sekeca mangke kula ing badhe nandhangi Kakang Pukulan.
Wah. Bos. Oh. Mundur. Sigra bala kang tumingal prang campo samya medali lir tatit wileteng koto bisa ngasorke yudane wadyabala saka ing Cundaka Kawedar Mangmir lan Jaladara nadyan durung tumekaning pati. Aja gendung, aja muk panjenengan sapa Wungkulun. Ditepungke panjenengan ulun Bathara Indra. Oh, kowe Bathara Indra. Kancane Bathara Dana Kasina. Aja ngawu gawar ngawur. Aja kesusu bungah. Kowe mung wadyabala saka Cundaka Kawedar. Kowe durung bisa ngalahke Prabu Bramangkara. Utusane Kaka Prabu Kalimantara tak jaluk widodari loro cacahe yen bisa nglangkahi kuwandane Bathara Indra tak ulungke Sadatwati Kencana Wulan lena panginu tebak dadamu mencolot nyawamu kowe sawurunga ora krasa mati ora krasa bos cokot gue bos
Bathara Indra, Bathara Sambu penyarian godres keringet. Lah kok ana dewa ming trima layeh-layeh karo ngempake udut iki apa tumpon. Ya Madipati, ya Madipati lan Bathara Brahma. Brahma Yama wonten dawuh aja sendian rancaan bonang nyambut gawe kancane godres keringet kok malah nonton piye. Mangke dikinten kula sragah. Mpun wonten ingkang nyagahi nggih pun monggo wa. Monggo-monggo gondolmu belanjane gelem kok pegaweane wegah piye. Lah nggih kali-kali kula tak ngepenake awak kula. Ngepenake piye? Wong upami dipun keparengaken kula nggih badhe izin. Izin piye? Sampun greges-greges kepengin pijetan kula wa. Pijeti nganggo dlamakan sikil. Ya Madipati Maragage maju lan Bathara Brahma nggih. Dewa padha kocar kacir ana sing maju dedeke dhuwur pidiksa sapa dewaning geni ulun Bathara Brahma jeneng kita aku Prabu Bramangkara utusane Kaka Prabu Kalimantara njaluk triman widodari para dewa njaluk triman widodari yen julungke kayangan bakal tentrem ora gelem minggat pengabaran guntur geni tampanana. Oh. Oh. Ayo. Wah. Bos. Dewa ku duweni kasekten dhewe-dhewe. Mekaten wapu kula ana sing pinter namake keris, namake tumbak, namake pedang, jemparing lan sak piturute. Rening jeneng kita Bathara Brahma, dewa ning dewaning geni. Jeneng kita dewa ning dewaning geni. Ditamake pengabaran guntur geni Brahma. Yen pancen ing sak mengko wis pun keparing Hyang Widiwasa. Prabu Bramangkara diobong geni mesti geseng dadi areng sing lumrah kaya ngono. Yen ngaten badhe ulun cobi wopo kulun tamakno pengabaran guntur geni nggih. Tamakno. Oh. Wah. 14. Wow. Walah. Oh.
Brama wis nyambut gawe. Ning pancen wis ora ana pegawean mula ora mokal yen Brama saiki terus mundur. Kari jeneng kita ya Madipati. Kados pundi? Kok kados pundi piye? Lah ya nyambut gawe. Lah kok mung nglinting udut kawit mau ora rampung-rampung. Malah golek wektu sing mirunggan ya Madipati. Inggih, pun alon-alon kemawon kula menika dewa tukang jabut nyawa. Penglamar saking Cundaka Kawedar ingkang dipun pandhegani Bramangkara mboten purun wangsul badhe kula jabut nyawane yen ngaten wae. Wong dewa mlaku kok renggunuk wis wujude gedhe bunder cendhek mlaku renggunuk kaya petik kalkun sapa ilahe wong dewa kok dina kowe ngias ngembe karo jeneng ulun Bathara Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa. Yen kowe pancen tukang jabut nyawa apa ora gelem minggat, ora gelem mudhun saka repat kepanasan kelakon tak jabut nyawamu jajal wae. Ora kuning malah kowe sing tak beduli rambutmu Yama. Awas. Bos. Apa? Mati kok. Edian tak cokot ala temen dagingmu. Awas lakon tak jabut mati. Colke Bramangkara kepiye Yama Dipati? Bramangkara kepiye? Sampun kula jabut nyawane wa. Saiki sampun kula wadahi tas kresek. Lho, nyawa kok diwadahi kresek kaya apa ingkung wae piye? Nek berkat dicemplungke kresek utawa lemper digawa mulih kuwi pas. Lempere mboten wonten awit mboten damel wa. Saiki apa mati tenan sampun pejah. Buktine pun mboten obah. Sauger mboten obah niku mesti pun mati. Ning nek tesik kruget-kruget wae niku mertandani tesik saged urip. Mongko niki blas pun mboten obah. Bramangkara pun mati. Sajake kok kruget-kruget Yama. Wah, mboten sing kruget pundi. Tangane sikile mawon pun do kaku kabeh kaya niki kok kruget. Kuwi rak sikil sing ngisor. Sikil sing dhuwur napa wonten sikil kok tenginggil. Menika dede sikil dhuwur. Njur menika nyengkelang senter. Wis mati sampun. Wah, ora patut banget.
ning kene kok ates temen turu ora kepenak tak pindah nggon golek nggon sing ngamuk. Lho, isih urip ya mo. Wah, wirangan yo ya mo. Wong gobloke kaya ngono kok didadekke dewa. Oh, ya Madipati, ya Madipati. Dewa gampang diapusi kowe. Lah nek kabeh dewa kok kaya ngono, mengko ditoni wong wadon etok-etoke mung arep seneng. Ning jaljane mung arep golek utangan. Ora kelangan ning kemalingan dedel duel. Wong dewa kok kocruk, dewa kok goblok. Mangumir kula wonten dawuh sinuwun. Dewane padha kalah kelenggan menika mlayu wonten pundi mbok menawa minta seraya arep golek jago yen ngeten tak oyake monggo dibujung sinuwun. Ayo, melayu ya, Pak, melayu. Ayo. Tidak melayu. Oh, yo. Waduh,